diregengke swasana dalu menika Jeng Dewi Damayanti. Dewi, luar biasa. Mas Kancil bisa kawannya banyak kemajuan yang sangat signifikan. Tak ubahnya seperti Emoto ini juga banyak kemajuannya ya. Biasanya lanang karo lanang ini nggawe wedokan bareng lho sampean. Ya lah ngono. Luar biasa. Bojomu apa pacarmu apa? Rencang. Gandoanmu? Ya Allah. Asale rencang kok dadi demenan loh Mas. Hati-hati. Ketularan lambene Kancil. Hati-hati. Ya matur sembah nuwun Mbak sampun napa nggih? Jadi juru ngincup. Luar biasa dengan emotonya ya. Sukses selalu untuk panjenengan dan kawan-kawan. Yuk kita sukseskan pagelaran Campur Sari JK Laras pada malam hari ini. Dewi ada lagunya apa? Pepele. Pepele, nggih. Nggih, Pak. Nggih. Pak Nurhadi. Juga Pak Pur tadi request Tresno Sudro gitu. Origine Keri gitu. Tresno Sudro. Iki garapan super lawas banget ya. Tresno Sudro iki mbiyen jaman cilikanku. Ya, dikasih yang baru-baru saja enggak apa-apa sebagai ijol atau lintu nih pun, ya. Bapak Ibu, matur sembah nuwun taksih setya nderekaken Campur Sari JK Larasnya Jepara. Yuk, pepeling dikasih saged nuju bombong ing pemarum Dwi. Siap. Siap.
Jas, Luar mantap. biasa. Piye to Ki? Ora ngerti. Kok yo iki ngono, iku ngono, iki ora apa.